bunga rasane atimu. Dene ayo bareng-bareng netepi kaya nek jamane aku karo kowe. Pandadaran siswa suku lima rikala semono. Nadyan to rikala semono aku rumangsa kasurat nanging dina iki aku wis mangerteni mungguh kang dadi boboting kekuatanmu. Wah, Kakang Duryudana. Ora susah kakean bakal iki dudu wancine wong sumbar-sumbar mung karek buktekke ndi sing luwih digdaya. Iki margane patimu cobanen.
Yayi Duryudana eling. Yayi Kurupati eling Yayi. Eling. Kacarita Prabu Duryudana dupi midhanget pangandikanira Prabu Baladéwa ingkang sora tembung eling. Sakala Sang Prabu Duryudana enget kalamunta pengapesane Sang Sena mapan ing pilingan. Sami sakala Sang Prabu Duryudana sigra nyabetaken punang gata kenging pilinganira Sang Werkudara kawah kalenggak Sang Sena. Ayo tangi kowe kebur Udara. Ora sepirwa. Sabet piringamu. Dobrok padha saknalika. Ayo yen pancen kowe dari anak lunak Bathara Bayu. Ayo tangi yo. Gak teko legane atiku. Den, jumeneng nggih, Ndara. Oh, alah. Niki wonten napa sinuwun? Nang Kanjeng Ndara Werkudara gereng-gereng mawon. Engko kek di anu kula nyuwun tambi niki. Dipun paringi tambi. Tambi iki apa? Anu. Jampi. Oh, alah cangkemmu guneman angel men. Werkudara. Jare kowe kuwi Senopati Agung. Sing mbok ancam, sing mbok incim Yayi Kurupati. Bareng kepekoke boyo pekewuh. Kok dadi mung semono? Ora sumbut karo sumbarmu nalika semono. Saiki buktekno Werkudara. Buktekno. Gregah Sang Bima. Warang yo nyilakani tanggane. Lara yo nyilakani karo kancane. Kula nyuwun tamba. Ora nambani karo dapurmu. Lah pe wong elek kok disia-sia. Lah piye awakku iki? Aduh. Oh, kacang Mas. Ora nyono ya to kacang Mas Kantaka. Aja semelah. Yo jeneng sira tak paringi banyu penguripan. Urip ya iki. Gong. Takong. Pandegong. Cek agak perlu. Nanti. Apa? Apa piye? Aku mau bakal pakai. Duh, tak tambani. Coba ke tombol. Loh. Remason. Remason teh asin. Loh, jadi colok uyah. Wajahmu kau.
nyedakno ndaramu Werkudara meneh. Kenapa melih? Apa kira-kira ora ana dadi kongkon anyane kula napa pripun? Kok golek petruk liya? Dapurmu petruk liya piye? Iki sing iso nindakake mung kowe. Nggih, pripun? Ewang-ewang ana ndaramu petruk. Sapa meneh nek ora kowe sing rewang-rewangi? Arep dikaya apa ora ketangmu sithik kowe iki ya duweni jiwa senopati. Bisa labuh-labet karo para satriya suci. Ene ning apik-apik. Padine aku men gelem ngono. Padine aku ben gelem tanpa biaya. Wandamu. Ngene. Kowe cedak ana ndaramu Werkudara. Muni gampang kok. Kowe muni puwa. Pripun? Muni puwa. Mboten tegese pripun? Ya wis anggere ngono kuwi ra yo kowe ndaramu Werkudara ora ngerti. Muni tuwa. Nggih to? Tuwa. Kowe ngerti karepe kok. Ala sing mudeng sapa? Ha sing ngerti yo kemparing dawuh kuwi mbok dijelaske sik tegese pripun. Wong ki nek ora ngerti tegese tak yo tidak-tidak ta, Tru. Ya to? Heeh. Mulane kuwi kudu ditersihake dhisik tegese tembung kaya ngono kuwi kepiye? Ra ngono. Iya, mulane kuwi. Wandamu. Perasa tak tegesi ku anggere ndaramu ki krungu tembungmu mau. Wis iso nyandai. Nggih, paring njum lambe. Isih urip kowe obat. Ayo. Sak budimu legane nganti wayah aku ngerti pengapesan. Tuwa ya ben anggere duwe bondo. Dora, puwa. Puwa. Puwa kene kuping. Dus. Puwa, puwa. Carita Sang Bima Sena Dupi midhanget ature iki Lurah Petruk nyewah Bagong. Puwa tegese pupu kiwa. Digrembak betaken Gadanira rujak polo. Ngengi wente sira Prabu Duryudana ingkang kere rebah padha sanalika. Werkudara tandangmu kaya tandange wong urahan, kudu tandange satriya. Keneng apa? Kowe nibake pusaka. Ora ngenani mestaka, ora ngenani dada nanging ngenani wentis. Ngenani pupu. Saru kasar. Patrap kudu trengku sumo. Wong ampyak awur-awur. Werkudara.
Rai Prabu. Wonten dawuh Koko Prabu. Aku ora trima. Menawi mboten trimah Koko Prabu badhe menapa? Kados kala wau mboten ewang-ewangan. Mangke nyatanipun Koko Prabu Bramantya ngetingalaken pusaka Kyai Nenggala. Menika badhe kagem menapa Koko Prabu? Aku kagere nesu ya kaya ngene iki. Iki mamak brabat Nenggala ki metu karepe dhewe anggere Nenggala ki kesuwen ora kanggo terus nonyol-nonyol ngene iki lho. Nah, menika nggih ngaten. Senjata cakra menika menawi dangu mboten kagem nggih ngaten menika. Lajeng mak glinding ngaten maos kula. Apa iki? Lho. Apa iki? Kadang kula nek dangu mboten kangge. Nggih malah kaya ngeten iki wujude. Ora mbek tak jejak raimu kowe. Padene kewirangan ya ngono kuwi. Nah, iku pusakaku iki preng-preng dina ora kanggo.